Polisine, polisine, selamat siang, apa kabarmu, polisine? Kampret deh, kampret deh. Mung paku semenit tok. Jere-jere tu, plus satu, plus dua, plus tiga. Halo, what's up bro? Piye kabar to? Ya Mas Bro, kembali bersama saya Reva Cewek dalam acara Mata Vlog. Cewek sing agen jancuk imbat ki ya. Bane gembes ki lah jan asem. Ada nyocok paku tok ka kalah ki ya. Paku cilik lah jalar karo titik-titik karo titik kucing bagian gede titik kucing ka ban ki kalah jan. Angin entong ke buri, kampret ke. Tuples kopet ya guys sih lah ya. Lah jangan banget mana enggak rawat di banter lah. Biak bakul tambal, biak bakul. Biak wong tambal ban nggih. Suwe adangan alah dancuk. Ngir. Kayak adangan malah walah sial. Siap-siap surat-surat digin. Ah, san. Rawat dinyong, Pak. Kalau ngene maju ngene. Kan mandek. Selamat siang, Mas. Siang, Pak. Mana di, Mas? Nah, apa, Pak? Monggo. Hey. Monggo. Mantap. Nggih. Niku. Apa? Santai. Ngecek surat curang. Oh, metode. Oke. Okay. Sini sih pengen macem-macem ya. Penting suratnya lengkap. Suwe. Ya, ganti ya. Oke. Okay. Giarep anu. Giarep anu ban kok ya, cocokane. Oke, jalan dan asunan wae. Keserawani banter ke. Ngiyol-ngiyol wae ban murine ke, kampret goyang inul malah. Ban murine goyang inul. Jadi kita yang nambal ban tubles apa ora ki? Pak, nambal. Ban tubles sakit, Pak. Habis, nggih, pun lah matur nuwun. Mereka nggih. Mereka nggih. Nggih. Terus nggih, Pak. Nasib kira jan. Cari lagi ngasih jungkir. Wah, nak kae nggih, nemu nggih. Nemu akhirnya nemu. Pakai di mana nggih? Nambal ban sakit. Tubles. Nggih. Ah. Adalah manuver yang angel ya. Yes. Jabut apa, Bro? Wis tak tabut sisan. Paku. Iya. Dikira ono apa, Mas? Rem, Bro. Remnya. Hmm.
Nah, ini wis penak e, wis ditambal. Wis ditambal sih gari jahit nakatok, resletinge bodol, dancuk pancen. Jahit nakatok terus nguyang sisa nah wis duit tok pokoke dine iki, aduh. Dan kerja urung, pengeluarannya wis akeh banget, dan nasib. Ah, wis lah. Bantu plus wis bisa bocor sing nang iklane ora bisa bocor jire ya. Ya hanya jire-jire tok. Iklan jenis produk kan mempasarkan yang terbaik. Mbah kowe ngapusi, mbah kowe ora ya orang ngerti lah. Pokoke sing apik-apik tok, sing elek-elek ya diguang. Ora disebutna maksudnya lah. Bantu kowe sing anti bocor ya regane larang. Oh. Pahal urung ya. Kerja urung. Sing anti bocor bae sugih campur difici wis ya, anti kerut anti bocor ya. Anti kerut, anti bocor, jambo divit. Wis lah sih gari nguyang karo sih gari nguyang karo kae bae karo jahit nak katok ya nyong ge. Kampret e katok e dadak bodol. Jahit nak katok dancuk. Assalamualaikum. Pak. Celana, Pak. Resleting semua nih. Kenang apa, Mas? Resleting. Oh, celana biasa teh nggih, Mas. Celana biasa? Nggih. Ngapa sih? Kira tok nggih, rata yang. Ganti kira tok juga nggih. Beda ya, Mas? Beda. Sing iki ana. Iki kan beda. Beda. Nek iki sih tayang jin. Iki rata yang. Iya, iya. Ngesuk ya. Ngesuk ya. Iya. Wis rata yang ya wis lah nasib. Es geri guyang. Nah, yes di guyang li wis lah ya. Nyari turu akhirnya rampung juga lah. Nonton na duit tak juga sih ge cepet deh. Semprul letakane bocor bane. Awal-awal kenangan polisi mau ana adangan kesuwen iki lho. Males ditak mandek kok. Ki ana adangan maning apa ora ki lah. Wis lah mungkin sekian bening ini akian wis rampungan sih dadine ya tak akhiri motovlogane sing orang gendah iki. Oke wis Mas Bro mungkin sekian video dari Reva Cuek. Saya Reva Cuek. Reva Cuek pamit.